Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading nggak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Langgami jenang kula ya Mas. Nggih, jenang kula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged Mboten kula, saged, mboten mboten saged. napa? Mboten saged jenang kula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Piye katanya? Aku golekno guling, Jon. Apa bocah kelet. Gantingan tembangan suka manglipur pandangan punya layangan Sugeng dalu, bali macangi. Sugeng dalu, Mbak Apri. Sugeng dalu nak lanang. Sugeng dalu. Ya ampun, kangen aku. Kangen karo Pak D. Heeh. Piye Karo ta? Bunda. Bunda. Yo nyatane lho. Aktole Gading ki jaman disupetke yo njaluke ditanggapke aku lho campur Masa sari. ta? Yo satu kebanyakan Pak Mantep kan yo aku ditanggapke Mamah Mimin ngono. Oh iya. Oh. Dadi pas Dek Gading tetakan, pengen ditanggapi sing padha-padha ditetakke ngono lho. Kan kan dhisik tetakan ya. Nyatane yo terus bocah yo dadi saiki kersa ndalang. Wis Mergo ndelok campur sari ning joget-joget di jotosi wong kuwi lho. kan joget kok dijotosi wong iki kepiye. Lah do kaget kok. Loh, iki kan nggih dalam rangkaian ulang tahun kelima Dalang Seno Dalang Channel. Seno Channel. Nah, kelingan 5 tahun kepungkur sing ulang tahun pertama ning nek kleru ning anu nggone mburine Mas Hadi. Ning Brintik nggih. Iya, Yalah. adewe dandan lanang. Oh, dandan lanang. Kaki akon teko to, Mbak, nek dahar niki Lanang kok, Mbak. kan ya Mas ngono. ya apa nih niki iwak babi ngono niki iwak babi mboten Mas niki iwak sapi kula mboten kolesterol niki iwak pitik ngono mboten lah kulinane mangan apa mangan bojone kancane terus bar aku ngomong kan karepku jenenge aku dagelan kan ya guyon to Lah, jenenge iya. aku dagelan guyon to lah kok ditanduhi kanca-kanca warga larasi tenanan bar ku langsung dodek aku WA aku langsung ngono kuwi Mesti dhisik dhewe sing ngrebab. lagi Siapa? Mas Keswan Nah, iki. dhisik dhewe nek kuwi Kula nyate mesti. niat kula kan jenenge dagelan kan guyon. Kok kanca-kanca nanggepine serius. Dek kabeh dodekan gek piye kon aku nyanyi Pak Geter engko sijine Pak Tusio lara ati aku lha. Woh yen pambudi to mung Nah, agak nggih. awal-awal derek Dalang Seno kok arep ndadekke dardah aja nganti piye carane men Alah. yo prukun kula ngene. Bangsa kowe iki kok kaya enak-enak oh. Bar ki mula kanca-kanca Dalang Seno ki kanca-kanca warga lar ki nomere kanca wiyaga ora ono sing tak simpen. Pomone sing tak simpen ki mergo pekewuh karo bojone pomone kaya Mas Keswan tak simpen mergo pekewuh karo Mbak Ayu. Simpenen Mbak nek ngubungi aku ra iso apa ngebel Pakne. Ning nek liyane ora tak simpen aku njogo. Iman banget awakku. Karirku sudah menanjak. Heeh to. Hancur mun mergo kaya ngono antar pertemanan. Alah, Iki. pelek. Soale yen sawung nyanyi pirsa piyambak. Ah, nggih. Sing jenenge Mimin Pak Seno. Syukur. Cek. Ora wis muni. guyonan kula meteng Sukino niku ikonik sekali toh itu. Nggih. Sampai saat ini Mbak Mimin Sukino udah umur berapa? Oh. Ngatene sing ngilimi cawet bayi, nek sing ngoten niku lho. Aku tak nggo dhewe kok ya muat aku ya. Sukino ora lahir-lahir mah gur nemplek ae. Lah niki lho Sukino pun lahir. Wah. Nek ikonik sekali dados Iya. memang ngono ki kadang kala spontanitas yang luar biasa sing iso ditampa halayak. Lah menika isoe dengan berjalannya waktu
arepa kadang kala dirangke-rangke kaya ngapa sedemikian rupa mesti dadi ning kadang kala spontanitas menika justru maca iso ketampa lah kuwi sing kudu diudi panjenengan sebagai dalang muda iso ngulir budi kabisane dhewe tetep jangan berpuas diri tetep iso dadi dalang sing keterima dalang sing diterima masyarakat sukses panjenengan sehat kalian dalang seno ugi melinge bunda ya ngono bunda kan rasa nunggoni terus kan melalang buana terus nggih bunda nggih Jawa Timur tak jajah mula lintang Kairo rene iki mergo kono tak jajah Lintang kira ya calon mantumu nek ardo ngerti nom-nomanku zaman rung remuk ya kaya lintang ngono kuwi apane gebles menik-menik ngono ki gur tak benik kaya lintang kowe lahir kok wungkal kok arep kaya lintang berarti kira-kira 1199 lanjut ora 1112 lho mergo panjenengan ngerti aku nyali perso aku wis akhir dewasa ora pas agak merempul-merempule iki ora alah kowe karo pedete lho dadi jana pedet kok lah kono nyuwun lho wong takoni wajibe ra dijawab to Mbak apa nek enggak tahu aku enggak tahu emangnya tatin enggak tahu jadi nek wong tekoni wajibe dijawab pira biasane nek lokalan nyuwun tulung ngeten nggih 12 kuwi nyuwun tulung ya nyuwun tulung 12 juta engko mulai kowe digawani cireng lho apa banci koreng bener aku malah sebenarnya sembuh awakku sik urung perawatan kok Mbak kok sik ora masalah iki sembah sungkem kula ugi katur Ibu Agnes dirawuh menika nggih lha niki wau grogi nggih niku ane ditunggoni oh Bu Ibu sungkem kula Bu ngapunten jere saged sowan wonten dalem nggih wong soalé nggih ngertos piyambak to penyanyi story kula kemawon kados menapa penyanyi nek jenenge saya Bu menika mboten nggih ta penyanyi pirsa piyambak padha-padha wong wedok sing ngerti Bu Agnes buat ribete lek men mboten sowan mriku kirike mboten kapiran to kok kira mboten kapiran nawa ibu senengane diaturi minggah panggung mawon nggih monggo Bu Agnes monggo Bu monggo Ibu Agnes Widya Semoro katuran minggah wonten ing pepanggungan kados paring boten tentang sak klimah rong klimah nggih kalian Mas Hadi nyamaktaken ubo ramenipun kalian Mas nggih kalian dipun dampingi kru dalang sena Dalu Ibu. Lujeng dalu Bu Agnes. Sebagai apa ya, Lek? Oh, sebagai apa? Nggih niku kok nggih bingung Mbak Jani niku. Lah pripun kula ken minggah niku ken napa? Nggih. Ngestreni Kang Putra. Ugi support dalam Gambyong channel. Gambyong. Mbakmu kan gambyong iki piye lho? Kok Lek kuanet. Gambyonge dhisik Ibu ki riyen lho. Nggih, sakniki pun kaweraten. Saiki Ibu wonten momen ingkang spesial menika saestu. Kadang kula ten pangurusuk ngagem jargon-jargon sing nyumbuk menawi sawanipun srawung kalih panjenengan sok tuane anu napa nyocok penggalih panjenengan ketemu Bu Agnes wedi kadang kula ra nggih to wonten kula nggih wedi lho Mbak Jane wonten jargon-jargon yang kadang kula nusuk manah panjenengan saestu kula pangapunten Sukina pripun sakniki Bunda Kake mun Sukina kowe ekrak kowe saestu pangapunten menika namung jargon-jargon spontanitas mboten wonten tujuan menapa-napa kejak namung liput para pamirsa saestu. Lah nggih ta Bu, jaman almarhum Tasih Sugeng kok teng
panggung niku ngaku-ngaku nek bojone Pak Seno ngoten niku. Nggih. Napa mboten? Upami wonten gimik ciuman niku kula mboten sing nyuwun. Alah, Lho ingkang nyuwun Mriku sing memeti Bu, riyen Bu. Malah dicethake. Lho nek prasaja ngeten apa anane mbok didukani ya ora masalah nggih to prasaja Pak. Wah, kula pun pesan kali Mas Dadi. Mas Dadi, kula mboten sah satu patah dua patah lho. Kok malah Ngancani kula napa negake kula to Bu Agnes menika. Apa negake kula? Alon-alon pasuryanmu ki wis medeni, kowe tambah ngono kuwi rak Bu Agnes tambah gila. Hukumipun fardu kok mboten sepatah dua patah katan kula iki cuwis kok panjenengan. Lah gur karo bance kok hukume fardu ki ketemu pirang perkara. Iki dinggo simbolis Mas Solikin sampean dulang Mbak Mimin. Nah, Iku ora babakan dulangane, iki monggo simbolis nek wong lanang ki ngekeki kaya utawa pangan kanggo keluargane, Iya. Mas. Aja kau-kau Mas telakku umume menungso, Mas. piye ta lho, ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis ae ora babakan darane sing dianu. Iya, mangap. Segone Alah, ya kowe genten dulang Mas Tolik. Ben didulang kok terus ben didulang sik. Ditulang. Nah. Ah wis ngono kuwi wae. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok mbok cetok piye to? Kok nggo cetok iki to, Mas? Pada keladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Makembel bujana kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kecoba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, bagya mulya. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin. Nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Nah, Iki dek anu ya. Dek Lintang Dek lho. Lintang nggih. Engko nek nyang aku tok ndak juarai. Muga Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo spot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya, Rodok gumyak sing kamu ya. sing Yang buka rada sepot. gumyak. Yang romantis ya apa? Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi ke boh mending apa lek? Kaya kaul aku kaya kaul. Lah ya kaya bercermin nek nyawang Lintang Kairo Lah iki. pripun to beda wong Lah ya ngono padha kuwi? ajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut nduk nek aku nek kowe kok patut aku mandharani kok tarangan pitik lho nek aku. Lah kowe nek sanggulan kaya Karepku rambutku ya tak ngenekke tok maksudnya nggo nutupi ya ta bathukku sing lengar. mbok kei belan ngono to. Heeh, karepku ya tak kei belan kok Lintang. Lah ndasmu malah kaya bentet ngono lek. Jan batuke salah pangan ya, Mbak. Mula tetap jadi diri sendiri Oh, nek iya. apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke cirine Ayo, karo kasih. myself. Dek Lintang saiki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit Berarti dewasa. berapa? 16 tahun. Iya, 15 Mas. 15 tahun. Iya. Dek Gadeng pinten, Dek? Kula 18 tahun. Ah, iya, selamat malam Mas Gading. Selamat malam Mbak Lintang. Ya. Alah, iki apa anu ya? Dalam Lek apa Dek apa Mas Gading ki ngajak balen kowe, Nduk? yang yo Dek wingi. Ngejak balen? Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh. Ya. Lah dalah. Wis urusane wong enom iki wong.
Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini band Gen Z. Iki sing band heboh Gen Z. kaum menua. Kaum menua lerem Sing heboh kaum menua. Kowe zaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan karo diblusukke nang nggon galengan Lah, kok. Lah ya aku ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong seralas ronto kok, seralas ronto. Mbok kelingan dhisik panuthok kok le senengane. Kok Aduh sia-sia to, Mbak. Ayu Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembung ki maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Iya. Lah, ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, to Nggih, nembung lah. nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. dosane Bu Agnes kan karo titip nggih to, Nah, kami bacan ngono lho. Yo lah dalan. Nanti bisa Bu aja pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Mau ndak ora situ. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah, nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih. heeh. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading nggak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Mas? Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni apa? Lah ya kok abang lho keren. Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? Responnya kok kaya ora ono Nah. kaya ora kaya Gading karo chemistry Mas Gading kan Lho, coba responnya- balenono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng mah kaya banci ning bangjo. Lah, apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah. Ya beda. Mosok nyamang wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono kopres kali ngeli tuwa saiki kegarek manembah wis. Dek Lintang tetap di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek esok Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged nek mau kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih. kalau dua, Pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun derek kok namongan iki. Manut celiramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Wah, pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kayak kue, aja kayak kue. Lho. Senang gula iki lho. Aja kayak aja ngono, aja ngono. Kayak kowe, aja kayak kowe. Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to le rasane? Napa? Napas batuan saka bunda. Mah kon ngeru engko. Tangannya Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya kita memet iki. Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa jempol lho. Aku bisa ngomong anu saya gulat geger ngono aku ora karo-karuan lho, Mas. An pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati pawi Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa Ah, di nggih.
dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. Dalam Kang Mas. Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalan. Kelingan sing biyen-biyen. Gus talah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelirah disampirke ning bak truk kok. Kayo belajar kok no anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ra tau luput, Yai. mila Kang Mas Hai. yen gampang luwe gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengen. Ora. Wis ra mungkin iso ngono masih nyeraki kowe bangsane Pak De Ahmad, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyritake putune gur glegeken wis ora ono cerita Lah liyane. iya. Yen angel Ngopo ya Bunda? Gaden. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas, nyawang Kok plas. magur ketak-ketik. Lah, kok mau tok? ketal-ketil ngono. Lah, Nyawang ya nyawang. kuder Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo, Ah, iya. aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil katne lek ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh Mama. kowe ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mama apa? Mama kok gogo wedi kok nek. Ale. Ayo nak badut ngono. Yen angel ka Le mbok pikir ki apa ta Le? Nika lho. Walah. Langkung Bari iki aku disengiti iki aku. Kali sinten? Niki Sukina ta? wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dhewe-dhewe. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingklek bintang. Ora iso, aduh. tan kena tinumbas arta Langgami jeneng kula ya Mas. Nggih, jeneng kula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged Mboten kula, saged, mboten mboten saged. napa. Mboten saged jeneng kula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Kok piye ngono ya Le? Aku golekno guling, Jon. Apa bocah kelet. Ayo karo jumeneng ra apa-apa nduk, karo lenggah ya nderek. Nggih. Nggih. Nek kene kena nek kono nek nyaman ning kono ya ora apa-apa. Iya. Aku tak ndek kene ya. Oh iya. Sampai engko. Ora apa-apa. Wis,
warga laras ra bakar kepaten obor sinden. Ah, jan ayu alus suarane apik kaya aku. Elek. Dikancani joget adine. Sembah nuwun wong ayu. Matur sembah nuwun. Lho kae. Lintang Kairo. Ngono. Lintang Kairo. Ayo balintang. Ayo yo. Yo nembang ngipi. Ning ampun ngipi nggih. Nggih. Sinten niku wau sing mundhut, Mas? Sedap. Oh teng HP. Pak sinten? Pak Jo. Pak Parjo. Pak Ahmad Badawi ding ngapusi niki doan niku. Ah nggih. Nggih. Ngimpi nggih ngagem bawa napa langsung niki? Wah, nggih ngagem bawa no. Ngagem bawa. Nggih. Nggih. Ngadeg. Lho aku mung manut request sing mburi. Yes, kae sing ngedram. Breng, bonggotan. Digo nganu sepote to. Ayo sepi banget. Iya. Halo. Halo, Mbak. Oh, jadi gayang temenan iki tenan. Gayang pol. Po diunggahke panggung kowe po? Aja ya.
ngambara ing Kowe kok terus pindah ngopo ya, Feb? Apa kono duet? mau duet Mas. Loh, kowe. Mau duet, Mas. Ya wes ora. Aja ya, Feb. Hangalangot bebasan tanpa kolaborasi. Nah, nggih. Niku nembe nyanyi lho, Mbak. Napa? Nyanyi nih kok. Oh ya. Katungkul ngumbar gagasan. Baterainya rantai-rantai ya, kayak. Full. Awet. Satemah kinawa ngimpi Pun boten ngantuk, Mbak. Mboten. Kan tadi sudah dinyanyikan Oh sama iya. Mas Dahlan. Krungunina bubuk rap. Seripat, seripit, ane meraka simpir kandas luas wirakani anglan
Pun kayak bubuk mulai. Mungkin ini Sudah bubuk tidak rap. ngantuk. Wah. Sampun. Kedep ning sak jam.